Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi nyuwun kareksa Gusti ingkang murbeng dumadi minasyaitonir rajim saking pinten-pinten balak rubeda godha sengkala jin setan kang den racik iman bis urip semrupa lah swara alhamdu badan lillahi ati ya urip kang kuwasa kang babar Prabowo tameng bebrayan memawi rahayu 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 sagung dumadi dumateng para sedulur kadang sutresna budaya Jawi wonten ing enjing kalodhangan menika mugi-mugi panjenengan sedaya tansah kaparingan tansah cinaketan tansah kasinungan dening karahayun kawilujengan kasarasan satemah lestari anggen kita sedaya nglampahaken jantranipun agesan wonten ing alam donya menika. Wonten ing wekdal menika kawula ngajak dhateng panjenengan sedaya sinau bebarengan dhateng ajaranipun para luhur ingkang sampun ngajaraken dhateng kita sedaya selaku putra wayahipun amprih saged lestari ngayahi jejiban wonten ing alam padang menika. Wonten mriki kasebat ing serat wirid Hidayah Jati yasanipun Raden Ngabei Ranggawarsita. Wondene wonten ing serat menika dipun wejangaken utawi wejangan ingkang angka sepisan dipun wastani wisian ananing dat. Wondene wejangan punika winastanan wisian ananing dat awit dening panjenenganipun kawisikaken ing talingan kiwa wiyosipun kasebut ing dalem daliling ilmi ingkang wiwitan nukilan saking serat daya Hidayatul Haqaiq amratelaaken wangsitipun pangeran kang maha suci dhateng sedaya para utusan mekaten jarwanipun. Sejatine ora ana apa-apa awit duk maksih awang uwung durung ana sawiji-wiji kang ana dihin iku ingsun. Ora ana pangeran nanging ingsun sejatine kang maha suci angliputi ing sipat ingsun anartani ing
anartani ing asmaning sun amratandani ing afaling sun kawedaring kejaten wejangan angga rumiyin piyambak menggah ingkang kapratélakaken ing inggil punika wejangan ingkang rumiyin piyambak dipun wastani wisikan ananing dat ing saka wit wangsiting pangeran kang maha suci dhateng para utusan ingkang sampun kapecak wonten ing kitab utawi serat Hidayatul Haqaiq dene dedununganipun ngelmi ingkang katerangaken dening panjenenganipun para leluhur saking pemanggih kawula sampun sae sarta leres namung kasutanipun taksih kalaresaken miturut kitab Literlits ing mangka dumugi sapunika sumebaring ngelmu wau wonten ing tanah Jawi ingkang angraosaken bangsa Jawi. Punapa malih lajeng kaagem wewaton ingkang leres. Tegesipun sinten ingkang amedharaken ngelmi nyebal saking wewaton wau katetepaken taksih klentu. Awit saking mekaten punika tumrap kita bangsa Jawi ing sejatosipun wiwit kina makina sampun anggadhahi laras piyambak ingkang anyocoki kaliyan dedasaring Siti Wutah rahipun. Pramila anggen kita nampeni ngilmi wau larasipun kapeksa boten saged ngepleki kados dene keparengipun para wali. Nanging dedunungan wau wonten ingkang kinias miturut larasing kejawen piyambak kados makaten punika ing semu sajak nyulayani utawi nyebal nanging menawi karsa angraosaken kanthi weninging penggalih saestunipun inggih sami kemawon ing atasing ngelmi makrifat dados anggen kula medharaken wejangan wau ing sapunika inggih kula larasaken miturut laras kejawen kados ing ngandhap menika. Dados para wali wonten ing tlatah Nusa Jawa rumiyin punika anggenipun nyebaraken agami utawi kapercayaan wonten ing tlatah Pulo Jawa menika inggih nglarasaken dhateng ajaranipun para leluhur wonten ing tlatah Nusa Jawa kala rumiyin. Wondene jarwanipun sejatine ora ana apa-apa awit duk maksih awang uwung durung ana sawiji-wiji. Kateranganipun mekaten
ing nalika jagat saisinipun punika sedaya dereng dumados ing ngriku kawontenanipun namung alam ingkang sejatosipun suwung, boten isi kawontenan punapa-punapa. Dene alam wau kawastanan langgeng utawi tetep suci, margi boten wonten kabetahan ing piawon tuwin sae, bingah tuwin sisah, benter tuwin asrep, padhang tuwin pepeteng. Tuwin sanes-sanesipun sedaya wau boten wonten namung tetep salami-laminipun suci, boten jaman tuwin boten makan. Wonten serat menika cariosaken bilih sejatine nalika dereng wonten punapa-punapa wonten ing alam dunya menika ingkang wonten inggih menika kawastanan suwung. Inggih kawastanan suwung dereng wonten punapa kemawon, dereng wonten ala lan becik, dereng wonten panas, dereng wonten anyep, dereng wonten jaler, dereng wonten estri. Ingkang wonten inggih menika suwung lan tetepan suci salami-laminipun. Menggah kawontenan ingkang kados mengkaten wau, kados pundi anggen kita purun pitados jer wekdal wau manungsa dereng dumados saestunipun inggih ngraos ngrekaos sagedipun pitados ingkang kanthi marming penggalih dene kapurih anggambaraken kawontenan ingkang laminipun boten nate nyumerepi mekaten punika saged-sagedipun mesti taksih merangu-merangu. Menggah katerangan punika menawi miturut larasing kejawen ingkang minangka wewaton marming panggalih ing batosipun ngelmi boten sanes namung kawaskitaning raos, inggih punika kawastanan ilhaming pangeran. Pramila ing mangke anggen kita pitados dhateng kawontenan wau lajeng wonten kekiasan mekaten ing sadurunge sira dumadi yaiku nalika bapa biyung durung nitisake sira weruh kaanan apa, rumangsa apa. Pitakenan punika kedah dipun wangsuli ingkang kanthi saklugu-lugunipun, boten kenging mawi kalaras saha kacundhukaken nalar. Inggih punika kedah dipun wangsuli sejatosipun boten sumerep
rupa punapa-punapa kemawon saha boten ngrumaosi punapa-punapa. Kados mekaten anggen kita namekaken bilih alam kalanggengan punika suci saha suwung boten wonten kawontenan punapa-punapa. Nanging kapitadosan punika saweg dumunung pamarning pamanggih kaagem wejangan lenggahipun saweg dumugi ing hakikat. Wondene menawi kepareng badhe nguningani melokipun tumrap makrifat, sumangga langkung prayogi kapustiya kasunyatanipun ing pundi dununging alam kalanggengan punika. Kita wajib migatosaken sanget bab punika, margi punika wau pangeran kita, margi punika wau panggenan kita lami ingkang boten risak salami-laminipun. Wonten ing serat punika ceriyosaken utawi kita sedaya dipun tuntun menawi kita sedaya kepingin utawi nyumerepi wontenipun alam ingkang dipun wastani alam suwung utawi alam kalanggengan ingkang tetep suci boten wonten punapa-punapa, menika kita kedah gladi utawi ngolah dhateng raos kita pribadi. Awrat menawi dipun laksanani pancena, tapi kita selaku titah ingkang dipun sampun gesangaken wonten ing ngalam donya, awrata kados menapa saged kita utawi bisa-bisane kita kedah sekedhik gegladi utawi gegulang dhateng raos ingkang kawastanan rasa sejati punika. Mugi kanthi dalan utawi margi menika kita sedaya saged nglampahi gesang ingkang satuhu dipun utus wonten ing alam padang menika. Salajengipun menawi miturut wasitaning para sarjana aparing sasmita mekaten, cedhak dhateng senggolan yen adoh dhatanpa watesan. Sarwa ngewetaken sasmita punika menawi parambinipun kirang weninging penggalih saestunipun malah ngodengaken menggah saking pamanggih kula. Piwulang wau saking lugunipun anggening gelar akan kawontenan gaib dene
Katranganipun mekaten, cedhak tan Senggolan inggih punika alam ingkang kita lenggahi punika tetep boten ngolah ngalih. Jatosipun namung kaaling-alingan pandulu kita piyambak. Dene ingkang ewah punika namung nama utawi nami tuwin kawontenanipun alam donya kaliyan alam kalanggengan umpaminipun kados dene wanci siang kaliyan dalu. Bedanipun namung padang kaliyan peteng, nanging alamipun boten ngolah ngalih dhateng pundi-pundi, tetep sami kemawon. Dados kateranganipun gumelaring pandulu kita ingkang katingal punika sedaya ingkang dados aling-alingipun antawisipun donya kelawan akhirat. Senajan katerangan celak sanget ewadene boten Senggolan, ingkang mekaten punika tumuju dhateng sedaya manungsa ingkang taksih katungkul pambudining kadonyan. Siang dalu pamanahipun boten sanes, namung mikir perkawis kabetahan ngantos nilar ing Purwoduksina ingkang binasakaken yen adoh datan pewatesan tetembungan punika akosok wangsul kaliyan inggil, nanging dadosipun sami kemawon inggih punika wosipun sami anggambar kawontenan gaib. Pancen angel kalangkung-langkung dene kateranganipun tetembungan wau mekaten. Alam kalanggengan punika sampun katerangaken ing nginggil bilih panggenan ingkang suci, dados ingkang saged ngambah ing alam riku punika inggih manungsa ingkang sampun sinucèkaken. Tegesipun awal saking bebandan, tegesipun uwal saking bebandan. Dene uwaling bebandan punika bakunipun saking karsaning gaib. Prawila menawi saking karep kita piyambak ingkang sumadyo ngambah dhateng alam kalanggengan ingkang boten sarana angsal wahyuning pangeran saestunipun boten saged kalampahan. Jalaran ingkang minangka bebandan punika inggih karep kita pribadi. Bebasanipun bok inggih wiwit kuncung ngantos dumugi gelung neksa boten saged kasembadan. Adaanipun namung komet ing pinanggih. Upaminipun kados dene tiyang lumampah ngalor kaliyan ngidul, sedaya dangu lampahipun saya nglangut saya nglamungut tanpa watesan. Terkadang saged ugi namung sinambi ngantuk kemawon, lajeng saged dumugi ing alam kalanggengan inggih kados mekaten punika lampahing gaib. Tan kenging cinekreng budi dados wasipun ingkang langkung rumiyin kita perlu angraos
kita perlu mangertos dhateng wados-wadosing ngagesang. Dene ancer-anceripun sampun kawrat kaserat ing serat Widatama Sekar Gambuh ungelipun mekaten. Gegere ngunggar kayun tan kayuyun mring ayuning kayun. Bangsa anggit yen dianggit nora dadi marma den awas den emut mring pamurunging lelakon. Dados tegesipun kita kedah mangertos dhateng lagehaning gaib ingkang mesti saged jumbuh angsal margi padhang. Sampun ngantos tansah katungkul remen ngotak-ngatik sarta nggagas larasing sedya ingkang makaten punika katentu sanget prayogi dipun engeti. Sapunika nglajengaken uruting wejangan kang ana dihin iku ingsun, ora ana pangeran anging ingsun. Tegesipun wiwitaning dumados ingkang rumiyin piyambak punika kasebut ingsun. Sejatosipun ingsun wau ingkang nama wiji kodrat utawi wiji lami. Dumadosipun ngrumiyini tinimbang wiji wiradat utawi wiji enggal utawi wiji anyar. Menggah dedununganipun wiji wiradat punika asalipun saking ana sir 8 perkawis kadosta Surya Candra Kartika swasana geni toya angin tuwin bumi. Pakartinipun lajeng kapercados kalih golongan, inggih punika mahami, badan alus rohani, badan wadak jasmani. Dados kosok wangsulipun kawontenaning wiji wiradat wau dumadosipun ngantuni tinimbang ingsun. Awit saking makaten punika miturut larasing kejawen sesebutan ingsun wau lenggahipun kawastanan kang gawe urip amargi dados wiwitan utawi panutaning sagung dumados wondene jumenengipun kang gawe urip punika sejatosipun katetepaken utawi katetepaning baka katetepaken baku tetiga ingkang manunggil inggih punika setunggal urip, kalih kang nguripi, tiga kang gawe urip. Kawontenanipun pepuletan dumunung wonten ing lokat gaib. Menggah wewijangan ketiga wau katranganipun kados ing ngandhap menika. Dados
kita sedaya mugi kanthi pasinaon menika wau mugi kita saged manggih margi ingkang leres, margi ingkang ner satemah saged rahayu anggen kawika kita sedaya nglampahi gesang wonten ing Arcapada menika cekap semanten rumiyin anggen kita nyinaoni serat wirid Hidayah Jati wonten ing wekdal menika. Mugi kita sedaya saged manggih karahayon wonten ing alam padang menika. Cekap semanten bilih wonten klenta-klentunipun atur kawula hanamung titah sawantah tasih kathah kasinungan ina lali lan luput. Kawula pribadi nyuwun agunging sih samudra pangaksama rahayu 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 sagung dumadi.